jroning diwadahi bokor berase utah wadahe bocor. Sirahku sering pusing tak kira bae darah kotor bareng tak periksakno tibake utekku kopyor. Mergo mbelani bokong saebor. Nek tak pikir aku cek senengi ngrasakno donya kok cek ramene sing dadi peranan golongan kaum ABG rupane ayu jare dano tandingane. Nek tak pikir kok cek kemenyeke ngalor ngidul gawanane HP ngekei kertu nama lengkap sak nomere gopo-gopo nyandak HP keliru gorengan tempe. Pancen enak wong lagi pacaran metu wong loro tak gandengi tangan arek tak apeli liwat lawang buritan bareng bapakne ngamuk aku disiram kobokan. Wong pacaran nek dirasakno pancen ayem mergo cewekku ayu mirip bentang film. Cewek tak rangkul aksine gak gelem bareng kroso anget ngeses-ngeses sampe melek merem. Nek cewekku pancen rodok tolol masih gak ayu tapi bohonge bahenol. Tak gonceng sepeda motor kadek tangane metakol bareng sepi dadak ngrayai kunci. Cekap semanten dolor kidungan kula menawi lepat nedhi sepuro. Penontonnya sakmene ku belani bos kon bos karcis entek. Wani matur suwun karcise mulai jam 4 awan wis entek. Karcise sepur kon iki gak rumangsa belas. Lah apa sih bos? Lho kaya la apa ae. Kon tak kandhani. Pinginane ku aku goleki kon. Oh, sedina bleng saking ana kepentilan. Kepentolan, kebendolan, kemonolan, kepentulan, kebendung, kepentingan. Oh iya bos. Ya, ana kepentingan. Iya bos. Golek awakmu gak kepethuk. Oh, Awakmu gak ana. Aku nang ndi kok? Alah, ke balenono mana bos? winginane aku nang omahmu. Iya. Gak kepethuk kon. Iya. Lah ya aku nang ndi lho? Ya apa rek kon mono kopyor ta waras bos? Lah apa kopyor? Sing bener iku ngene lho. Bos, aku nang omahmu. Iya. Kon ganok lah, kon nang ndi? Aku nang omahmu. Aku nang omahmu gak kepethuk kon. Lah aku nang ndi lho? Ya apa rek? Lho ya apa nek kandhani nang omahmu kaya apa? Sing bener iku omongmu gak ngono rek. Ya apa? Kon winginane aku nang omahmu. Iya. Kon ganok. Ha, Lah terus kon nang ndi? aku nang omahmu. Kandhani nang omahmu. Aku nang omahmu gak kepethuk kon. Lah aku nang ndi lho? Lha iki salah, Bos. Salah mbek wae sapa? Nang omahmu kon ganok gak kepethuk kon. Lah kon nang ndi? Aku nang omahmu. Kandhani aku nang omahmu kok. Ya tapi omongmu iku keliru, Dik. Keliru. Lho. Nah, aku kene. Aku nang omahmu, terus gak kepethuk kon. Iya. Aku nang ndi lho? Pancet. Wong wis ngalih ngene kok pancet sik. Sing dimaksud iku sing ngalih omongane dudu nggone kocluk.
Lho lah ya kucul. Oh. Aku nang omahmu won, kon gano. Lah. Kon nang ndi? Aku nang omahmu. Sumpah lho nang omahmu. Aku nang omahmu, Bos. Lah iya, Kon gano. Lah. Kon nang ndi? Nang omahmu. Lah iku diopo-opo. Tak remet lambemu sombing kon iku. Sombong lah sombong. Cinta maksud aku kepingin nerusno pengalaman-pengalaman. Oh iya Bos. Kaya awak dhewe sing nang nggone Jakarta winginane. Iya. Melok show. So. Lah, Iya. melok liyane ludruk. Oh iya. Iki kan ana pagelaran-pagelaran anyar. Oh iya rek. Ati mane kon menyanyi korat karit ngono malah melok aku ae. Kon menyanyi apa iki? Nyanyi sadu. Sadu. Korat karit ta, Bos? Kon sadu kok kaya ngono. Ayo apa? Lagu-lagu sing apik-apik. Oh, tadi kok iso nyanyi. Ya iso. Ya kaya orkes-orkes iko. Lah ya apa? Kaya band-band iko. Iya. Umpama irama jazz iso ah. Oh, kison jazz. Irama country. Oh, country tambah country. Country. Lho lah ya iso country. Iso country. Iso. Irama pop. Aja cacak pop. Kon njaluk lagu sing apa? Rock. Aja cacak rock kula ta. Underrock ah. Iso kabeh. Otang ah. Lah iya Sing lagu. dimaksud lagu rock, lagu hot, lagu Oh, keras. Iso. Iso aku. Alah. Menyanyi. Ya. Menyanyi lagune Raja. Wah, kemoncolen rek. Lah apa nek moncol-moncol? Lagu Raja itu lagu ngetren lho, Bos. Wis seru, kon njaluk Raja Fir'aun. Raja itu jenenge grupe. Ayo Raja Baghdad ta. Raja itu jenenge sing nyanyi, Bos. Oh, iya sembarang iso. Raja band. Oh, sembarang. Iso aku. Loh. Siarno dhisik nek kon iso anjen. Ayo sembarang. Ya, siarno. Ayo omongno. Hadirin sekalian, mungkin Anda sering kali mendengarkan di dalam kaset-kaset yang berupa video compact disc yang terbungkus VCD. Anda menjumpai dengan lagu-lagu Melayu, Anda menjumpai dengan lagu-lagu pop yang sudah terkenal dari Dewa, dari Peter Pan, dari Raja. Kini Anda akan menjumpai inilah Master Trobaus. Terbaus. Jago cek aplaus. Ya gak master sing apik ngono. Ah, komentar gak iso. Wah. Hati-hati lho, Bos. Soale wong Canggu kene iki wonge berpendidikan kabeh. Iya gak apa-apa. Sekolah rata-rata dhuwur sudah di atas SMU. Iya wis seru. Sudah banyak menjadi sarjana, Bos. Iya. Sudah menjalak menggondol gelar. Nah. Dadi wong wis wong intelektual kabeh. Iya. Nek sampe kon keliru di sini-sini. Karena budaya iki lho drop umum lho, Bos. Iya. Pergol. Wong ana kate pidato ana wong komentar kok iso ngoceh ae. Tak elingno kon niku. Kon niku menungso ta manuk. Nah, tak pidato dhewe. Ya. Hadirin yang berbahaya. Tegangan tinggi ya berbahaya itu. Lah iku malo. Lah aku mang Berbahaya. lah sing bener apa? Hadirin yang berbahagia. Lah ya berbahagia. Aku kok berbahaya? Lho keliru. Bahagia. Lah ya bahagia. Hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia. Kini gilirannya penyanyi yang sudah terkenal. Inilah Bambang Edi Boy Trobau. Ya padha ae, Mak Mang. Akan Trobau dengan lagunya Raja. Jujur. Judulnya Jujur. Tak kene intro. Pedot, Bu. Lah apa kon gegetna pedhot disambung ngono? Gena-gena. Kaya nang gone gedebok ben. Debok pelak ngono. Cilik.